anu gendere rada unjukno kan. Oh.
cek 1, 2, 3 atas lo. Wow, Witeng Tresno. Mas Mengecat, menika wonten Mbak Yuwiji. Piatus biasane mawon uyon-uyon. Nggih, biasane gatel. Lah nggih. Pun dandan kawet dipun paringaken. Enggak Bu Wiji. Ganti nanti ndak ngriki. Pun tak kersane tabur nggih. Mangga Bu Wiji. Diaturake kagem Kang Jemu, alhamdulillah wonten ing siang menika saged rawuh, sampun sehat. Muga-muga sak teruse sehat, bisa ngumpuli kanca-kanca saben dina. Monggo Bu Wiji napa Mbak? Napa? Bapak sejak jauh eh. Pak Murti ajeng bawa. Mengke kula wasul eh kelak. Nak punten jarene lek Pak Murti. Bo. Eh Pak Waris jarene bawa apa? Monggo Bu Wiji napa mangdute. Pokoke blindrong nek tak